luar biasa. Masih cukup ya? Aja sebelah wong bagus rasaku iki rebat kayu ora suwe alah-alah Mas Rakit aku kan bisa sumedi ono ing sisiku wis tunadal iki Tulus, wong masak pupuh telisingan nyanda ora? Telisingan. Nyanda ora. Kais kadung penak ngene iki. Aja sebelah wong bagus rasaku iki rebat kayu ora suwe aku ganti bisa sumandek ono ing sisimu wis tunadal Parani ngoyo-ngoyo jarene kok wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarene kok wis tekan kono
piye? Biar mandul lo Mas Ling. Sembah nuwun Pak Sam. Bener Adelia mesti diborgol. Woi panitia.
sliramu ra krasa aku kudu sabar rasa tak sunerina landengi aja lali talengku moga-moga janji-janjimu kan setia satuku tak enteni nganti Sonada. Makan dulu Pak Rofia. Ayo. Nangis satya ning ati nalika sliramu ninggal aku apa sliramu rapopo aku kudu sabar karo sapa tak sunerina landengi ayo mas nawar nih kesini anak salah sini caranan teji caranan asik caran teji taun nono lindo nono tak enteni ing pucuk ing tresno balung nono bebangsane muga ton siramu aja lali talengku Ayo mak, joget mak. Joget mak, asik.
Tak sunering ngolang wengi Moga-moga Gusti Ayo kerja kecil. Ayo Mas. Joget dulu aturan, joget dulu itu suara joget. Suara joget temennya. Tahu nono, windo nono, tak enteni ing pucuk ing tresno. Balung nangka bebasane, muga dosa kon sliramu wae. Ojo lali, tak eling.
Katresnan Sejati. Ojo sumelang wong bagus tresnaku iki ora bakal ayu ora suwe aku iso sesani ono iki simu asik Masih bersama Wisnu ada. Sebanun Mbak Zulastri. Ada masalah. Ayo sini Edi. Jang. Ya, joget bareng ya. Mas Tugi. Star Cell yang masih pakai Sebanun. Damai. Asik buat pengantin. Hey, yuk koncone dhisik gembira. Alerap-lerap banyune segara. Anglia numpak perahu layar. Ing dina Minggu ke pariwisata. buat abang-abang ganteng. Yuk koncone dhisik gembira, alerap-lerap banyune segara.
soto. Alon raune wis tengah, biak banyu hinalan, ora jomo-jomo karo mesem guyu, ngilangake rasa ngogah lesu. Lati jawel mas jebul wis sore, kowe tinggal opo kadon ngawe-awe, prayogane becik bali wae, rene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe. Masih lagi. Mas. Yeay, luar biasa. Seger loh ditemenin Brondong.